Biarsa suaranipun nirompake samudra budal budal budal. Ya tumandang angeprang-ngeprang angabrak-ang lilir sing lupa kridane ring sang raseksa anebak muntap-muntap sarwi lumampah anyegat-nyegat sang bagetan kendatan samulan lir ngojiwat ya lumangsa tumandang angamprang-ngemprang angabrak-ang lilir sing lupa kridane ring sang raseksa anebak muntap-muntap sarwi lumampah anyegat-nyegat sang bagetan kendatan samulat lir ngojiwat ya lumangsa ya lemah angeprang-ngeprang angabrak-ang lilir sing lupa kridane ring sang raseksa anebak lompat-lompat sarwi lumampah anyegat-nyegat kang bagetan kendatan samulat lir ngojiwat ya lumangsa ya tumandang angamprang-ngemprang angabrak-ang lilir sing lupa kridane ring sang raseksa anebak muntap-muntap sarwi lumampah anyegat-nyegat sang bagetan kendatan samulat lir ngojiwat ya lumangsa berjaga sulaya ya tumandang angeprang-ngeprang angabrak-ang lilir sing lupa kridane ring sang raseksa anebak muntap-muntap sarwi lumampah anyegat-nyegat sang bagetan kendatan samulat
Oh ah oh. Ya Tuhan pagar betisnya mas, pagar betisnya hati-hati. Yo yo, reoke mulai galak, hati-hati. Sompret, sompret, kampung ungkung, kang riyel katipo ngimbal punang loro tur sendro salompret belong jaranake panganyongklang marake ngigal macan mangap megap bojang kanong kang iya kiprah wis aja kang gunan deyok anyat
Sugeng rawuh dumateng Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtipmas. Selamat bertugas dengan rekan-rekan satelit Mas Desa Lemaireng. Bengi wis wontang manting tanah poturo atiku tanah saklesean amarga eling bubar sumandeng mutiara jep jere kuning aduh rombang saku karo tanah samilang miling tak awe mong ana sangece sing teko jebol si kucing ayo yo sumandring mutiara tetekih lan jere kuning aduh mangkene rombang saku karo tanah samilang-miling tak awe mong tanah sangece sing teko jebol si kucing ayo wis ngerti kono goleki bota-bote kepengen ketemu ana hati ana tak paran menuruti karepe ati ayo bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandalake lo tumetes pipiku nganti seret lur iya encane tak kok dhuwur ya Dek kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu
ditinggal gawe kena ati salawase suhune sisanan melu ndongkleng. Ya, oleh ngene kuwi. Kaya ngene lakonku